Ini bejamu banget nih. Gorong aku aku mudeng banget. Nah, katanya sama dinggo jawatan. Ayo. Pak RW saking Mojoroto timbang gabune kono ki nek nikah angel monggo Pak RW pokoke iki ya mung butuh gen-gen kali ngisi waktu ngoten nggih makanan dadi karo sedulur Mojoroto sedulur Bendo sak grup kanca-kanca matur sembah nuwun wah ijik elingan Bagong dalah niki tok ya Mas lonjong jane ngomong penyanyi siji iki bareng sak tombongke Jung pilih selor jangan mau pilih selor atau mau? Hah? Ya pilih sakit lah. Masis. Jabat kuwi Sis masis. Abot-abot ini dolan. Tuh. Jam 10 kaya turu kok diunggah Bang Briki. Dia jago yang video nongko tak nggane YouTube. Lah itu kita nongko iki lagi gitu. Lah jam 10 arep turu ya. Pak RW Ibu menika kibote latihan larase cocok ning ngersake napa pun disetem napa dereng dan iki beten kalih gamelan gebuk mangkat ngersake niku Mas Bibi dari bar gubuk asmara anake sapa oh digarap oh dereng liyane lah sing menapa kok aku ki ya ora mudeng hah oh tebakangan monggo kula pilihke duete karo sing kiwa enak ngene lah enak ini penyanyi sing duwe jenengan ya aku yo manut kok wae sing dadi yo mangkat oke menika wonten sisipan atur saking Pak RW Samidi benjang tanggal 13 Juli dintenipun Jumat mbok pilih sagung para tamu sepen pambengan longgar penggalih kasur jagong wonten Kali Lutung menika badhe kagem kersa mantu rekene nggene bojo tuwa. Loro. Niku bangsa RW godek iku bojone loro andek bayan ora mati. Nah iya, sing ngeler wis sami. Ayo. Ajak-ajak kita selama ini duet tak ada itu cedak ini. Lalu kita duet yang penyanyi kok itu. Iya cek dipun sedih. Enak ya. Ya itu kawan ini berapa keri bisa. Yo. Recording
Campur sari tanpa nomo ya Pak nggih. Nggih. Nggih mengke dipun anu Pak, sarai nggih. Masane nggih tak dijajalan. Bungatnya monggo Bu. Oras moro Bu. Ya iya. Nagian mengke dipun pandu Bu. Iki nek rabi baut nek nyanyi kon marah iki. Angel rabi apa yang nyanyi itu? Angel mati. Iya, monggo. Oh, saiki lagu napa? Sakit asmara. Yo. Mas Bapak juga. Kersanipun gantos rasa penyanyi iki Bainal iki kidul nika. Ayo no. Mawon. Terus mawon. Oh, benar ini. Yo. Semoga datang Loras Moro kasih dengan senyum. Yo.
Pak, gitu. Masuk ini Pak. Aku Masuk di Sesambungan katresnan lumantar lelagon Rasmoro sampun katuraken Bapak RW kalian penyanyi ingkang rawuh menika. Dalu kalian senior kula rawuh menika Mas Hartono utawi Mas Diman. Niki sedaya MC. Kula niku apike nggih regah mriku. Monggo. Terus ndi? Oh wonten panjenengan titip cinta mangke dawah rati tuntut ginarap gandum. Moga Mas Hartono ugi jengkar paring pasumbang lumantar swantenipun iki. Nggih Mas Hartono mriki. Niku senior kula ingkang pinteraken kula menawi wonten patrolan diajari. mah nyanyi dhisik lho indene. Iya, matur nuwun Pak Bayan. Sugeng dalu Pak. Ya. Mas Masuk di. Alhamdulillah. Maka Mas Doni. Apa saya yang dibilang? Kelingan mantan sih Mas. Lalu janjinya Bu. Lali janjine. Ya Om. Tanya apa Pak? Bukan apa-apa. Oh, dijaga rumah mana di Pak ya? Mbake maju. Doane sehat toh? Monggo. Wali janjine pun aturaken ganti rupa ganti rasa. Monggo. Ngacang. Tak edit. Masuk di. Dari jalan bumi ya Pak. Selama yang bisa. David.
Nggih, matur sembah nuwun. Iki mau seraginan sing pun saged napa Mas Doni? Bisa urip. Biasane iki Mas Umari njaluk rumah masa depan rumah Anda iso. Upama walu doyong. Udang anak. Foto kowo. Nggih. Masalahnya apa? Aku ngeroh penyanyi sing didulur. Nah, seloran aku wis alot. Masalahnya sing didulur sing kanggo resiko. Resiko. Seragenan apa? Nek kene apa-apa iso nek kono gak iso ya kok lupa. Mbak Mut. Niki Mbak Mut Jovi, pikirnya Mbak Mut iki kudu ditumi kabeh, makanya pengiring ditumi, makanya Mas. Lah petoke apa wani video iki? Jepek ya monggo. Ini video bokong. Nggih. Makanya Pak Dekarman dia sing nyanyi. Piye to Pak Dekarman? Nggih, foto gowok masih. Nggih. Monggo Mbak Mut. Ampun dedek. Wah, gak hidro. Nek seraginan apa? Undang anak iso, ternyo. Apa sih? Blitar, monggo Pak RW. Garap raya apa seragenan? Buron. Niki Mas Umar saking Sekarpetan badhe Blitar lan mengke Mas Besul sing gak bunti anak siapa? Nah ya pikir-pikir. Soben. Nek aku juga main dino Jungkel enek pere lho. Lah tangane iki ngene karo jam 2 kan. Gelang kalung kaca kuning saged Mas. Oke. Pokoknya iki aja masalah iso